Nanti aku ndak oma, Pak. Iki lho selak susu nang pasar aku. Waduh. Gak ngerti pasar selak tutup iki, Kak. Lho, Pak, apa jadi joker, Pak? Ya Allah. Kocor iki, Pak. Aku selak nang pasar iki lho selak tutup, aku selak oleh onde-onde kocor weci. Pak. Delon sampean yo. Kayak cocok tadi pemain bola ya. Apa yang rekam-rekam? Alah kadit. Kutir. Juh, keceklek. Ya weh, lem sing bener sih, Mbak. Oh iya, Sam. Sikat, wes. Lu kablongan, Mbak. Umak boys bus.